Nah, واتقوا يوما ترجعون فيه itu banyak ulama yang mengatakan setelah itu Nabi itu hanya 86 hari. Apalagi secara makna sudah napa واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله. Dadi واتقوا lan wedi sira kabeh يوما ing siji dina sing ترجعون kang bakal den balekno sira kabeh فيه ing dalem yaum. Itu sudah jelas mengarah ke wafat Rasulullah Shallallahu alaihi wasallam. Tapi ada saja ulama yang cara berpikir tidak seperti itu. Ya niku mikirin niku Allah ngutus nabi itu tentu tugas. Nah, di mana-mana tugas itu bisa berakhir kalau sudah kelar, sudah selesai. Sehingga banyak ulama dengan cara pandang seperti itu ya kira-kira اليوم أكملت لكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. Karena cara pandang gimana? Nabi jadi rasul itu kan tugas. Di mana-mana tugas itu kalau sudah sempurna ya napa berakhir. Sehingga ayat itu dianggap isyarat napa akan wafatnya Rasulullah Shallallahu alaihi wasallam. Mulane keyakinan kulo, nanti kulo ketemu Pangeran niku keyakinan kulo, nggak ada ilmu sebarokah ilmu fikih. Saya ulang lagi, nggak ada ilmu sebarokah ilmu fikih. Meskipun tasawuf ya barokah, tapi tetap jauh di atas fikih. Karena ayat اليوم أكملت لكم دينكم itu hampir semua ulama itu memastikan itu yang dimaksud adalah tema-tema fikih. Ya, tema-tema apa? Fikih. Ayat sebelumnya kan حرمت عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير terus والمنخنقة وال terus والنطيحة وما أكل السبع إلا ما ذكيتم وما ذبح على النصب وأن تستقسموا بالأزلام. Terus ذلكم فسق. Terus اليوم يئس الذين كفروا من دينكم فلا تخشوهم واخشون. Terus اليوم أكملت لكم دينكم. Niku ketok banget. Jadi ketika Allah bilang agama ini sudah disempurnakan, ketika Allah ngendikan agama ini sudah sempurna, sebetulnya yang dikatakan Allah itu tema-tema fikih. Jadi orang sekarang tuh ngawur sekali kalau mengatakan tasawuf itu di atas fikih, itu keliru sekali. Kita bisa mengikhlaskan ngamal itu setelah lolos uji fikih. Jadi misalnya, wah, saya sholat tak ikhlaskan untuk Allah. Status sholat itu harus benar dulu. Ada Fatihahnya, ada rukuknya, ada sujudnya. Yang status sholatnya aja nggak benar, kok ini diikhlaskan, diikhlasno baik. Enggak ada. Itu kan seperti sodakoh. Sodakoh itu pakai harta. Hartanya halal. Baru disodakohkan, baru diikhlaskan. Kalau hartanya saja sudah ada halal, atau nggak ada sama sekali. Sing penting ikhlas ya. Itu ikhlas mbahmu. Sing penting mulang ikhlas, mulangi ra payu ikhlas. Jadi kiai sing penting ikhlas, kiai ora payu, mau diikhlaskan apanya coba? Jadi perangkat fikih itu jelas ya. Nah, kelirunya kita, kenapa kok nggak sampai konangan kalau ayat itu fikih? Ya mergo hafal Quran, ngerti-ngerti dalil اليوم أكملت لكم. Iku cara ketemu wong nahwu itu dalil kriminal. Wong اليوم iku dhorof, dhorof iku ta'alluq. Ya ora ono wong takok. Wong pancen padha ora isane. Mesti nek ono dalil اليوم takok, "Mbah, niku dhorof, Mbah." Ujuk-ujuk dhorof kok ning ngarep ono cara nahwu coba. Bisa dhorof di depan. Tidak bisa, dhorof itu butuh ta'alluq. Ta'alluq itu mesti mendahului dhorof. Ujuk-ujuk dalil kok اليوم ing dalem iki dino. Ing dalem dari apa? Tapi baru kayak bodoh bareng-bareng ya aman wae. Mane bodoh kan seneng mbek wong bodoh. Nek itu mau seneng. Ya misalnya sampean goblok ya ono dalile سبحانك ما خلقت هذا باطلا. Sesuatu yang ada pasti semuanya ada gunanya. Karena Allah ngendikan ما خلقت هذا, semua pasti ada hikmahnya. Lan kula bingung bodoh ya ra wani ngenyek, piye ono hikmah. Nah, pertanyaannya itu begini, andaikan orang itu dalil dari awal, حرمت عليكم الميتة, diharamkan kepada kalian bangkai. Terus والموقوذة والمتردية والنطيحة وما أكل السبع إلا ما ذكيتم وما ذبح على النصب وأن تستقسموا بالأزلام. Itu tentang fikih semua. Setelah fikih selesai, Allah ngendikan gini, اليوم يئس الذين كفروا من دينكم فلا تخشوهم واخشون. Itu ayat ayat favorit saya. Allah ngendikan اليوم ing dalem iki dina, يئس wis dadi putus asa. يئس itu fi'il madhi. Ya memang yaknya itu yak balungan kalimah. يئس ييأس. اليوم ing dalem iki dina يئس putus asa. Sapa الذين كفروا wong-wong kafir. من دينكم saking ngotak-ngatik agama sira kabeh. Hari ini orang kafir sudah putus asa mau membuli Islam. Karena argumentasi Islam itu sudah terang benderang. Ketika agama lain masih berdebat tentang teologi ketuhanan, Islam wis bahas hukum sing sampai ke halal haram. Jadi ibarat orang bangun rumah, orang lain baru bikin pondasi, Islam itu rumahnya sudah jadi. Wis bahas bonsai kemana? Wis bahas aksesoris. Halal haram makruh khilaful aula. Agama lain masih bahas Pangeran itu sopo. Telu apa siji? Nak telu iku sing anake sapa, sing bapake sapa, jek diskusi. Islam wis bahas Kiai RT, Kiai RW, pokoknya sudah detail. Kiai alternatif, kiai tenan, kiai debutan, wis sudah lengkap itu sudah. Jadi kamane sing sitok jek bahas pokok, Islam wis bahas detail. Makanya Allah begitu bangga ngendikan kitabun uhkimat ayatuhu tsumma fussilat. Fussilat itu ditafsir. Ibarat rumah itu sudah detail, pintu sebaiknya di mana, tempat kembang di mana, tempat WC sebaiknya di mana. Itu sudah detail. Lho, wong iku nganti ngomong detail itu bukti makmur. Kowe lagi sugih anyaran, duwe mobil wis seneng asal mobil. Gak mikir aksesoris, wis gak mikir. Bensin ta solar wis ora mikir, wong duwe mobil wis alhamdulillah. Pokoknya takokane rime blong ta ora, ngono tok. Tapi kalau sudah mapan itu sudah rewel, sudah detail. Bahasane matic sama manual itu baik mana. Terus sudah detail. Nah, Islam datang itu sudah detail sampai ngendikan halal. Maka ketika agama ini disempurnakan itu maknanya adalah ahkamul halal wal haram. Makanya Allah ngendikan al yauma akmaltu lakum dinakum. Itu mesti masailul halal wal haram. Nah, sama tak cerita nih, agama lain itu tidak punya konsep talak. Ya kalau kawin ya harus selamanya. Nah, Islam itu detail. Saking detailnya kadang ya rontok saenake. Tapi bang, baru kayak bodoh itu, alhamdulillah dan kalau nu syukur. Mau sampai wis bodoh lah, ora apa-apa wis. Wong sak pinter-pintere wong cara Pangeran ya tetep bodoh wae. Jadi aku muni bodoh kalimatu madhin, ora kalimatu dzammin, wis pancen wis. Lah, kula niku ngelem kiai yo biasa, ngritik yo biasa, wong paling hukumku ora penting, sing penting hukumnya Allah Subhanahu wa taala. Sampeyan tak bedheki. Kawin cara Islam itu saking detail. Nak mbok rungokno yo ono ngawur. Tapi ngawur sing ilmiah. Misalnya aku ngawekno Hamdan ya, uzawijuka ala ma amarakallahu bihi min imsakin bi ma'ruf au tasrihim bi ihsan. Jajal mbok rungokno, umpama wong ora bodho, iku ora mangkel kalimat iki. Jong, kowe tak kawekno ya. Ya nak tepak ya terus, nak ora tepak ya pegatan. Lho iya kan, artinya kan uzawijuka ala ma amarakallahu bihi. Kamu tak kawinkan sesuai perintahnya Allah, yaitu pilihannya hanya dua, min imsakin bi ma'ruf, nak masyarakat ya terus, au tasrihim. Nak ora tepak ya pegatan. Tapi nak terus ya sing apik, nak pegatan sing apik. Pegatan apik ya ora nggawa donya, ora ngentekno donya wis pegatan. Aja kok rabi ngentekno donyane mertua lagi pegatan, pegatan elek. Itu coba andekan itu orang paham semua. Mesti kan wong urung-urung kok sebatas. Tapi barokah ra paham. Amin, amin. Berarti betapa barokahnya kebodohan ini. Kok kowe nyesal lu lah apa barokah ngono itu. Coba umumnya kiai kalau ngakadkan gimana? Coba? Seperti tadi kan? Coba saya artikan uzawiju ngawekno ingsun ka ing sira. Alama sesuai ngatasi perkara amaro kang perintah kang sira sapa Allah. Oke, tak kawekno jong sesuai aturan sing ditanamkan Allah, sing diajarkan Allah. Yaitu min imsakim, yaiku ngeker kelan apik, mesti nikah terus, au tasrihin to megat, engko nak megat yo. Lah, tasrih bi ihsan kira-kira nek dadi manten sugih ya pegatan-pegatan, tapi aja ngentekno donyane sik. Nah, karena Quran itu ilmiah. Ilmiahnya apa? Potensinya orang kawin ya hanya dua itu. Kalau nggak terus ya pegatan. Daripada kaget di belakang, udah diomongkan dulu di depan. Loh, di mana-mana ilmiah itu kan gitu kan. Kalau kita mau pergi ke Jakarta, kita sebagai supir yang baik, pinten jam? 4 jam misalnya. Tapi kalau ada macet ya 6 jam. Tapi kalau ada kejadian di luar duga ya 3 hari. Itu ilmiah, sesuatunya di kayak militer itu loh. Alternatif A, ada alternatif B, alternatif C. Pilot ya gitu. Otomatis kalau nggak bisa manual, kalau bisa semuanya ada alternatif. Kawinnya gitu. Engko nang orang pegatan segawe alternatif. Ndak ada gitu maksudnya. Wah, seneng kamu nafsiri sing salah. Resiko dadi kiai ngoten niku. Kula nu bolak-balik dijak pamit tiyang Jogja napa tiyang Jakarta, tiyang Surabaya. "Gus, kula tak nulis buku jenengan." Ya tapi tetep bukumu, wong sing nafsiri kowe, ora aku. Mang resiko jadi wong top, wong do nafsiri dhewe-dhewe. Aku kadang gumun, aku sing ngomongnya ra tau di pikiran ngono. Kok sing nafsiri pikiran ngono iku sing bulet menafsir. Tapi itu resiko, memang apa? Jadi wong alim gak wong ayu. Wong ayu ketemu Hamdani guyu. Hamdani nafsiri seneng, sing wong ayune bocah kok lucune ngono. Wong alim ya. Kalau kadang didudono tiang-tiang. Didudono tiang-tiang. "Gus, ini ada buku tentang jenengan, ini ada WA tentang jenengan." Lho, aku sing duwe awak wae ora dipikiran ngono kok sing nafsiri tok ndi ku piye? Wis tangan-tangan wis kaya wong ayu ngono. Wong ayu senyum. Sing disenyumi nafsiri apa? Seneng. Sing ayu nganggepe lucu. Tak anggap wong latihan. Jadi wong sing nulis tentang kula sing ora bener tak anggap wong latihan urip ngono wis ora usah repot. Tapi itu memang mau tidak mau. Dulu zaman sahabat yang ngalami seperti itu. Nabi misalnya dapat wahyu alladzina amanu wa lam yalbisu imanahum bidzulmin ulaika lahumul amnu wa hum. Orang yang iman kemudian imannya nggak tercampuri sama kezaliman sama sekali karena pakai nakiro. Iman yang tanpa zalim sama sekali itulah yang aman. Ulaika lahumul amn. Sahabat punya tafsir sendiri. Karena pikiran mainstream di sahabat, dolim itu wad'u syai' fi ghairi mahalli. Meletakkan sesuatu yang tidak pada tem. Maka mereka bilang, ayyuna lam yazlim nafsah. Wah, kalau iman syaratnya gitu ya berat ya Rasulullah. Siapa sih yang nggak pernah zalim? Terus Nabi ngendikan, laisa huwa kama ta'nun. Sebagian riwayat, laisa huwa kama taqulun. Oh, itu ndak yang seperti kamu bayangkan. Alam tasma' qaulallahi ta'ala, yaitu dawuhe apa Luqman Hakim, la tusyrik billah inna syirka la zulmun azim. Enggak, maksudnya bukan dolim wad'u syai' fi ghairi mahalli, tapi apa? Syirik. Jadi berarti maknanya gimana? Orang yang iman dan kemudian dalam iman itu tidak melakukan syirik sama sekali. Itu artinya kan sahabat punya tafsir yang beda dengan yang membawa Quran. Untung zaman itu ada Nabi diklarifikasi. Nah, saya ini masalahnya penulis-penulis tentang kiai atau klarifikasi. Luwih pinter timbang kiai ini. Bingung kan? Itu dulu zaman orang soleh semua. Zaman orang soleh semua. Mencintai perempuan itu baik. Karena maknanya cinta itu ora demenan. Saya ulang lagi, maknanya cinta itu tidak demenan. Yaitu perempuan dilihat sebagai sarana reproduksi atau sarana pendidikan. Karena kita tahu pertama kali anak-anak dapat ilmu dari siapa? Ibu. Ibu itu seorang perempuan. Jika bilang perempuan itu orang kok bayang wong wedok sing semlohe, sing menarik kok gak. Ya perempuan saja. Bisa ibu, bisa guru madrasah, bisa apa saja. Tapi era wong ra soleh, muni kiai itu harus mencintai perempuan, itu anggap ajaran sesat ya. Karena mesti konotasinya urusan apa? Syahwat. Paham tuh sing maksudnya? Seneng dunia kayak ngoten. Zaman sahabat, itu banyak sahabat sing seneng dunia. Tapi wong soleh, senenge dunia itu juga perangkat kebaikan. Wong syarat jihad wajahidu bi amwalikum wa anfusikum. Sehingga wong darani seneng dunia itu ya ora aib. Wong perangkat Begitu juga seneng perempuan. Dulu itu enggak aib karena bayangnya perempuan itu kalau cantik ya dinikahin, kalau tidak cantik ya ibu atau guru. Semuanya ini perangkat kebaikan. Tapi sekarang bilang perempuan itu konotasinya apa coba? Urusan syahwat. Sehingga dulu itu nggak masalah misalnya Nabi ngendikan wa hubbiba ilayya min dunyakum at-tibbu wan nisa. Karena orang masih waras semua, jadi itu nggak melahirkan salah tafsir. Padahal Nabi jelas ngendikan ada tiga hal yang saya ditakdir dicintakan, tiga hal itu. Yang dua itu at-tibbu wan nisa. Wewangian dan perempuan. Tapi dengan makna yang apa? Positif. Karena kalau perempuan nggak dididik, coba anak kamu pertama tahu kebaikan lewat siapa? Ibu. Ibu itu perempuan apa lelaki? Perempuan. Jadi dulu makna perempuan itu udah harus urusan. Nah, tapi kalau sekarang sama ngomong itu, orang nafsir kan macam-macam. Ya, tapi itu sudah, itu resiko. Dan yang jelas kalau minta seminta-mintanya nafsiri Quran, hadis, nafsiri ulama, itu jangan nganggo utekmu dhewe. Nganggo prosedur sing dikuasai perangkat. itu oleh ulama. Makanya kalau masalah Quran sampai Kanjeng Nabi keras، من فسر القرآن برأيه فليتبوأ مقعده من النار. Orang yang menafsirkan Quran dengan otaknya sendiri maka sama juga pesan satu tiket ke neraka. Neraka. Tapi kalau nafsirkan ulama salah saya naik dewe urung pati neraka lah. Cuma ya rontok-rontok ngawur, tapi kan gak mungkin diancam neraka, kiai ora pangeran. Tapi ini saya cerita ya, betapa susahnya kita sebagai ulama. Karena kita harus membiasakan bahasanya ulama dulu, karena itu satu-satunya cara untuk menetapkan tradisi dulu. Dengan zaman yang sudah rubah, ya, dengan zaman yang sudah berubah. Ya, tapi mau tidak mau. Saya beri contoh kecil misalnya tadi. Dulu sahabat itu biasa bahasakan tadi. Saya ini suka perempuan. Karena ya memang زين للناس حب الشهوات من tapi maknanya suka itu ya kalau suka dinikah ya dinikah, tidak demenan, tidak pacaran. Kalau suka perempuan dengan mana ibu ya di rumah yang baik. Kalau suka perempuan dengan mana ustazah ya diberi hak fasilitas ngajar. Semuanya itu konotasinya positif. Seneng donya kayak ngoten. Aku seneng duit, aku itu kedonyan, aku itu seneng harta. Maksudnya apa? Itu perangkat ke